Nih, mangan apa cukup sego dhisik. Makan siang. Umur cuma mutus pula. Nah, ini karo kerupuk. Mana? Ini kerupuk ya ora enak. Karo bayam. Kan mau pandangan ogan nih. Foto kira. Foto ngelas ya. Mak suruh mangan, Pak mangan oga. Nalai tak buka. Kira semangat burung iki. Dong. Diciki. Wis anak urungan. Mek sithik tok bayame kakehan alum rak kanggo gawe maneman. Kurang mepek meneh jangan maneh. Wis asar kira. Ngomong cuma tok. Ngomong kandhane urung manggon guru wis asar. Wis dilongkas asar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malah asar. Mangan lur. Mangane karo bayam, karo tahu. Sembarang mangan saanane. Ora enak yo ben. Dirasake wae. Motor ora patung ngele tapi kok pengen mangan. Yo mangan bae ora. Bismillah. Menganggo kanggo batu rimangan. Heeh, sithik wis waras. Bila ora mangan. Nane masuk kene buang. Nang golek duit nanti melak bengi. Terus kono pak dibuangi. Sakit yang golek duit nanti ra turu. Enggak bilang duit gampang-gampang apa? Dibuangi. Ini orang tempenya ya, Dok. Tahu kabeh lah. Ono tempene. Ora perlu. Kayak tempe siji. Ora bayam tok ambek tahu. Putihan. Ora kok beli kerupuk. Aku besok di. Oh, kangen wae. Ora enak yo ben. Kali ini pengen enak, nggak ada duit. Aja menderak duwe duit. Duit duit. Ora ilo, ora dikira rezeki. Duit tapi cuci ngono. Duit tapi cuci. Sakit kuwi pas enak eman-eman. Ketemu sego wae. Rezeki ora disyukuri yo. Kurang terus. Nyari ndi? Udah. Golek iki mangan. Nama dia dijak anake. Sik panas ra gelem mangan panas. Ora panas kok. Gane. Ora didungke se, ora tak madem lah. Adi rak tau ora mangan rak iso kelemu. Mangane angel. Lemu wae. Sing lemu mbokne. Ana rak lemu malah mbokne sing lemu. Ya, Mam ya. Ya bapak iki lho. Bapak bayem.
tangi turu. Kosong ngelih mangan bae. Udah kata cek ngantuk. Masih dia suara. Perkula berain ya. Ada kerupuk ya, kerupuk. Nangan be. Lawa sing enak ya padha wae. Bedone ning ilate tok. Rasane enak bera enak. Laut kan weteng ya padha wae dadine. Tapi kadang-kadang yo pengen lawa sing enak. Peman-eman Pak tuku lawa sing enak. Duduk ngombe duduk sa? Yang ngombe sa? Yang ngombe. Mangan sa kene tak video. Buat manisan burung teh laweng. Aku mah cek ekek. Kira cuci bayu meng. Sok. Kondi. Ben. Mau pecah. Ini banyak putih. Seger. Alhamdulillah. Harap. Sudah semarot. Aku bayung gresiden tak kesan. Mangan we di video. Ora, video terus. Pak turu video sih tak potong. Iya lah. Konen tuh mangan nggak sih tunggu bekal aku. Yo, mangan kok. Lo kan main mangan semua kau lihat soalnya. Lah aku mangan meneran. Gocok mie. Ya dipangan, paling ora dipangan, meneman ta. Barak Tak ke. Barak aku. Guduk-guduk ora tau dipangan, dintekke meneman tok. Nang golek duit tuh nganti ora turu bengi. Gawe tuku sego. Guduk-guduk mie ora tau dipangan atau dintekke. Sampai ora ngrasa golek duit tok. Aku tahu. Duit mana tidak kayak mangan nanti melek ini ngantuk iya mangan potong sa durken bisa mangan durken ya anjir kok gini mangan ya kok belum nombor musuh saya coba kayak hidup nih ya
Dek. Jajanku. Ya, maam ya. Barisa maam. Ini apa maam ora? Maam ora nih ya. Ya, dulu barisa ra ngene. Aku mau karo dewe. Mam dhewe. Sithik wae ya. Nah, akan tak apa? Oke, aku mau sekolah. Lah dulu kene wae to. Endokan Tidak, ya. nih. Lawe bayam apa? Bayammu yo enak. Seger. Ya, ayo. Ya, Dek ya. Aku lagi itu. Aku lagi cicil kene. Bocah. Ini yuk kene wae malah kita. Kene. Mau kene. Kita ta nama anda. Mame lawe apa, Dek? Lawe apa namam? Lawe apa ya? Lawe apa? Bayam. Bayam. Karo Ya, ya. Enak pernah. Bu takon dijerbu semang burung. wih, mantap. Maam ya. Mame karo apa? Mame karo apa? Hah? Apa ki lawe? Siapa kuwi mame? Ngawi kerupuke. Dian, Mbak. Mo. Mame karo apa? Bayam. Kerupuk sang. Lawe kok bayam tok ya? Tak dilawo. Boleh 12 menit. Lawe bayam tok. Iwake habis di. Dihabiskan iya. Apa sih entak? Iwa. Iwa. Iwa kok. Habis. Dewi Orang studio. ora ora gelem pangan-pangan. Tak ge. Mantap. Lentos mangan meneh. Mantap ora? Manis ngakeh. Mau sih memek bayam nih yang Lemu sawara ya. ondene ngelok. Nah ya. Aku lek lemem. Bayamnya memek dia. Bayam memek nih di. Sawah. Sapa ya sapa? Mbah. Mbak. Wal dan gendut. Seger. Pak Dewi studio ora? Mantap. Nam nam nam. Kok nak mangkat sekolah tapi sisan ya, Sa? Hah? Iki. Heeh. Oke yo. Ayo sapa? Pun kae karo wetane bagus. Mbak, kan Mbak Utang. Kalau boleh Mbak Lila. Nah, Kasih yo. Ibu. Mantap, guys. Ini lah. Nah, Apa? Habis ke ya? enak. Berapa menit bisa? Nular.
Wes? Wes namam? Kameranya ditutup. Oh, kamera niki ya. Wes, Lur. Serampung mangan. Tutup sih ya.